Eh, Bi, apa itu? Kamu pakai cincin? Boleh buat aku enggak? Ya. Joko Nore. Boleh buat aku ya? Oh, nggih, nggih. Buat aku nggih. Kamu enggak boleh pakai cincin lagi nggih. Nggih. Meneh ae nek gedhe nggih. Oke, siap? Nggih. Siap. Ke lamaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang jawab salami kula, kula tunggak di rezekini tambah kathah. Sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ngarep dodo. Napa mboten ketinggal nggih, Bu nggih? Saniki sampun ketinggal mboten? Sampun nggih. Ngapunten. Sederenge kula lanjut. Kula tak salam ping tiga. Cikne jangkep ngoten nggih. Sedereng niku kula nderek tanglet rumiyin. Biasane tradisi pengaosan tenggene mriki biasane sing ceramah lenggah napa ngadeg? Coba dijawab sing kompak, biasane sing ceramah tenggene mriki lenggah napa ngadeg? Berarti pancen biasane penceramah tenggene mriki niku ngadeg nggih? Terus kira-kira biasane nek acara pengaosan kados ngeten buyare jam pinten? Buyare subuh? Jam 3 ngoten niku kuat. Sampai jam 3 kuat. Berarti ceritane niki kula ngadeg terus sampai jam 3 ngoten nggih. Masuk-masuk. Sinten niku? Kok koyoke penggemar akeh. Adik duduk ya, sayang. Nggih, bapake tadi wis diusir kok sampean ngadeg nang kono. Kula salam sepindah malih. Mugi-mugi sedoyo tumut jawab salami kula. Amargi niki rencana sampai jam 3, maka jangan sampai jenengan ojo sampai gak jawab salami kula. Mergo nek jenengan semangat, insyaallah kula nggih semangat. Nek jenengan mboten semangat, nggih kula tumut mboten semangat. Ngoten nggih? Karena salam adalah doa. Assalamu utawi keselamatan. Lho. Salam niku doa. Assalamu utawi keselamatan. Alaikum iku tetep ing ngatasé sira kabeh. Warahmatuhu lan rahmate Gusti Allah. Wabarakatuh lan barokah.
Barokah niku napa? Barokah niku ziyadatul khair, tambahe kebagusan. Ono wong tambah suge, tambah suge, kok tambah loman, berarti jenenge donyone donya barokah. Ono wong tambah suwe, kok tambah pinter, ilmune manfaat, berarti jenenge ilmune barokah. Ono wong wedok tambah suwe, kok tambah lemu, tambah lemu, tambah lemu, berarti iku jenenge wong wedok gembrot barokah. Maka tanda bahwa seseorang itu hidupnya barokah, bertambah kebaikannya hari demi hari, waktu demi waktu. Ngoten nggih Bu nggih? Niku asmone barokah. Jadi di dalam salam itu ada yang namanya doa. Tak dungakno selamat sampean kabeh, tak dungakno oleh rahmat, tak dungakno oleh barokah. Jenengan balik dungakne kula. Ya padha-padha tak dungakno selamat pisan. Makane beruntung ibu-ibu sing duwe bojo jenenge selamat. Soale dilo nggih wonten ibu sing du- oh jenengan bojone asmane selamat. Beruntung jenengan Bu. Napa oh soale diapa-apa no tetep selamat. Tiba selamat, jerungup selamat, wong ancen jenengi selamat. Mangkane nek wonten salam monggo dijawab sareng-sareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasukul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifu su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Hingga kau Allah hormati. Ya Allah, asrep nggih teng mriki nggih. Biasane jenengan tenggene mriki sedinten ngoten atus ping pinten? Ora tau adus. Ketara. Ingkang kula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinisepuh, para bunyai, para kiai ingkang kula takdimi, kula taati, serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat desa Ponco. Oh, sanes. Desa Margosuko. Iya, Argosuko. Kadose kula nate mriki nggih. Oh, dereng. Lagi pertama niki. Pantesan. Ingkang kula hormati Musbika Kecamatan Ponco Kusumo. Oh, Kecamatan Ponco Kusumo, Desa Argo Suko. Ingkang kula hormati Bapak Camat Kecamatan Ponco Kusumo niki wau kepanggih kalih kula Bapak Ibu ndi wau? Lenggah teng pundi? Oh, nggih. Bapak Didi Agus Mulyono, ingkang kula hormati Bapak Kapolsek Kecamatan Ponco Kusumo atau yang mewakili, ingkang kula hormati Bapak Danramil Kecamatan Ponco Kusumo atau yang mewakili, ingkang kula hormati Bapak Kepala Desa Argo Suko, Bapak Khairul Umam sing pundi? Kok iso muni sing lemu iku lho. Oh, Masya Allah, boten kok, boten lemu, seger. Ganteng, Masya Allah. Lho kok iso huy iku lho. Ingkang kula hormati Bapak Kepala Desa Bapak Khairul Umam beserta perangkatnya yakni seperangkat alat sholat dibayar tunai. Ingkang kula hormati Ketua Takmir Masjid Baitur Rahim Dusun Wangkal
Kidul, oke Dul, Desa Argosuko, Kecamatan Poncokusumo, Bapak Sumardi beserta jajaran takmir, ingkang kula hormati sedoyo tamu undangan, tokoh agama, tokoh masyarakat se-Desa Argosuko, Kecamatan Poncokusumo, ingkang boten saged kula sembataken setunggal-setunggal. Pertama yang paling utama, alhamdulillah kula njenengan saged kepanggih, yang insyaallah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin ya robbal alamin. Iki insyaallah sehat sedoyo nggih. Sehat alhamdulillah, jasmani sehat, Bu. Sehat duduk nenek sehat, jasmani sehat. Rohani sehat. Sehat alhamdulillah, dompete. Kok sehat ya mek muring-muring. Kula dungakne sing hadir teng kene mriki sedoyo dompete sehat kabeh. Amin Allahumma. Amin. Bagaimanapun kondisinya, dompete sehat, nopo gak sehat, atine lagi susah, sedih, senang, bahagia, bagaimanapun kondisinya tetap ngucap alhamdulillah. Ngaji dalu alhamdulillah. Sing muni lillah tak dungakno duwite tambah akeh. Ngaji dalu alhamdulillah. Ketoro mata duitan kabeh. Ngaji sampai jam telu alhamdulillah. Boten usah dibekingi nggih. Bene suarane wong-wong, nek suarane jenengan wis pasti enak. Iki suarane wong-wong iki. Insyaallah nggih enak pisan nggih. Ngaji sampai jam telu. Oleh ilmu alhamdulillah, sirai ngeluh. Ya apa gak ngeluh sampai jam telu jenengan. Pokoknya bagaimanapun kondisinya, jenengan tetap berangkat meriki. Niatnya nopo, niat gak? Gak boso, ngaos. Niat gak? Ji. Ngapunten sakjane Malang Surabaya niki lak sami mawon to basane nggih ta? Nggih, basane Malang kali Surabaya niku sami mawon meh-meh padha. Cuman bedane niku Malang niku kasar, Surabaya rada alus. Lah pokok gak terima iku. Ngapunten bagi jenengan sing berangkat mriki kok niate ngaji, niate jenengan sampun bener. Tapi nek jenengan berangkat mriki niate nyawang atau mek penasaran karo sing jenenge Umi Laila, sudah saya pastikan jenengan pasti akan kecewa. Kenapa kecewa? Umi Laila yang jenengan bayangkan awake gede dukur ternyata astagfirullahaladzim. Kok iso prengil lho? Oh, basane cilik tenggene mriki prengil. Hah? Merengil. Lah kok tambah merengil ngono. Cilik nggih, mboten napa-napa. Nggih, ket wau pun kathah sing rasan-rasan pas kula liwat. Lah kok cilik kita? Nggih, mboten napa-napa kula nerangi. Sing penting niate bener rumiyin, niat ngaji ngoten nggih. Shalawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Beliau adalah satu-satunya manusia yang patut dicontoh, satu-satunya tokoh yang paling berpengaruh di dunia, bahkan satu-satunya amalan yang Allah perintahkan tapi Allah juga ikut melakukan, yakni membaca solawat. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah menyuruh kita sholat, Allah boten sholat. Allah ngengken kulon jenengan poso, Allah boten poso. Tapi Gusti Allah ngengken kulon jenengan moco sholawat, Gusti Allah piyambak niku nggih mau sholawat. Makanya nek jenengan kepireng wonten syairan ngeten,
Solawat, ayo solawat, wong Gusti Allah ae. Niku menggambarkan, bayangkan Bu, Allah mawon pangerane kita sedaya niku mau selawat, kok awak dhewe status hamba malah boten purun mau selawat. Malah kadang-kadang wonten tiyang niku ketika kepireng selawat dilantunkan, ketika selawat dibacakan, dia boten nyaut. Sallu ala Nabi Muhammad. Ngoten niku wonten tiyang niku meskipun kepireng kados ngoten, boten nyaut. Nggih mingkem mawon. Cobi, ternyata malaikat Jibril itu pernah berdoa. Celakalah orang-orang yang ketika mendengarkan nama Muhammad disebut, celakalah orang-orang yang ketika mendengarkan sholawat Nabi diucapkan, tapi dia tidak menyautnya. Tapi menyaut itu apa bahasa Indonesianya? Tapi dia tidak menyautnya, maka celakalah dia. Diamini kali Kanjeng Nabi. Amin. Makanya biasa nih, naik kepireng waosan sholawat nyaut, ngoten nggih? Do you understand? Yes. Yes. Pokoknya paham, gak paham, pokoknya muni. Yes. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, usahakan nyaut bagaimanapun kondisinya. Ben nopo ben gak ditungakno ciloko kalih malaikat Jibril. Ngoten nggih Bu nggih? Kalau njenengan ningali kula tenggene YouTube, HP dan lain sebagainya, pasti njenengan tahu bahwa setiap kula mulai pengaosan selalu diawali dengan bacaan sholawat, yang dimana sholawat ini niku tidak diiringi kali musik apapun, tidak dibackingi oleh backing vokal manapun. Khusus sholawat pembuka ini saja niki fokus tenggene suarane njenengan sedoyo. Ingkang tasih umek-umek, monggo khusyuk rumiyin beberapa menit saja mau sholawat sarang-sarang. Ngoten nggih Bu nggih. Sholatullah salamullah ala maha rasulillah. Monggo. Yasin Ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa min mugi-mugi barokah wawasan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat, sing sehat nggih tambah sehat, sing sugih nggih tambah sugih, sing melarat nggih insya Allah nyusul tambah sugih, sing duwe utang mugi-mugi lunas utangi, sing gak duwe utang mulai pengajian gampang oleh utangan. Sopo muni amin niku.
Pokoknya sedoyo lancar kabeh rezekine, amin Allahumma. Amin. Alhamdulillah niki dalu menika kula njenengan saged kepanggih, apapun yang kula sampaikan tetap njenengan kudu saged menyaring, diambil baiknya, dibuang buruknya. Kula wanti-wanti rumiyin, kula ngapunten menawi wonten bahasa-bahasa kula sing rada kasar utawa nada-nada tinggi kula misalnya kok koyok-koyok nyentak, sebenarnya kula niku mboten niat ngoten, tapi pancene kadang nadae koyok ngoten. Do you understand? Jenengan orang Malang pasti sedikit banyak pasti merasakan gak kerasa kadang-kadang nada ini ku ngomongi rotok banter gitu gak? Enggak, napa malah boso Malang niki gak koyok Surabaya, Surabaya kan halus. Nek Malang, kok iso hui ku loh. Ayo saya coba-coba, saya tak tangleti. Tenggene meriki boso Jawa ni lambe napa? Boso Jawa ni mulut napa? Oh. Mboten, tenggene mriki lamben apa tutuk? Jawab sing jujur, lamben apa tutuk? Lamben niku kasar napa halus? Kasar. Basane siji karo Surabaya, Malang iku ancen kasar. Nek Surabaya gak ana basa lambe, congor. Insya Allah jenengan sedoyo sampun fokus sekedhik kula badhe bahas sing gampang-gampang mawon, mboten usah sing susah-susah. Napa malih kula tingali wajah jenengan pun ketingal susah. Dadi kula bahas sing gampang-gampang mawon. Idza aradallahu bi'abdin khairon. Ciri-cirine seorang hamba. Dados niki kula kutip saking kitab asmanipun kitab Nasihul Ibad. Tenggene mriku wonten dijelaskan ciri-ciri seorang hamba niku dianggap apik kalih Gusti Allah, ciri-ciri seorang hamba dianggap baik oleh Allah. Ciri-cirine pripun? Yang pertama, faqahahu fiddin, dekne bakal difahamkan tentang agama. Halo. Dia akan dipahamkan tentang agama. Dadi pangapunten Bu, ciri-cirine wong niku tambah apik. Ternyata dekne dianggap apik kali Gusti Allah. Sing pertama niku dekne dipahamkan riyen agama. Bagaimanapun tingkatan agamanya, misal ono tingkatan kefahaman agamanya sing wis totok kene. Ono sing wis totok kene, tapi step by step gar siti kok dadak agamane tambah paham. Berarti dekne tanda-tanda hamba yang dianggap baik oleh Gusti Allah. Mergo pangapunten Bu, sekarang ini kok iso muni kesel iku lho. Sakniki amit nggih nyon sewu nggih. Sakniki niku banyak sekali orang tua yang kadang kurang aware, kurang peduli dengan pendidikan agamanya putra-putrine. Roto-roto wong tuwa niku sing dipikirne pokoke anakku pinter, nyambut gawene genah, gajine gede. Leres. Padahal pangapunten Bu, wong Islam niki kudu duwe prinsip regenerasi. Maksudnya bagaimana? Generasine kudu tambah apik. Bukan hanya reproduksi saja. Nek reproduksi, napa bedane kula jenengan kalih kewan sing dipikir napa kok meteng mana? Maksudnya napa? Kewan gak mikiri anake agamane piye. Bedane kalih menungso, wong tuwa niku mikiri anak pendidikannya bagaimana, agamanya bagaimana. Sebab napa? Sakniki niku sedoyo niku ukurane dunya. Seolah-olah kita dididik untuk mengejar hal-hal yang sifatnya kapitalisme dan materialisme. Jenengan ngowo iku paham ta? Kok dadak Dadi seolah-olah kula jenengan niki koyok-koyok tingkat kesuksesan niku diukur dengan dunia. Makanya nek ana uang kok soge, duwe omah, omahe gede, mobile akeh, duwite akeh, sawahe nang di mesti kabeh-kabeh ngomong kolo,
wis sukses. Nggih to? Nggih. Mboten wonten tiyang ngomong wong iku lho ya tambah suwe kok tambah apik, tambah seneng nang masjid. Wong iku lho tambah suwe kok tambah sergep jamaahe. Wong iku lho tambah suwe kok tambah sergep ngajine. Wong iku tambah sukses. Mboten wonten tiyang sanjang ngoten. Malah nek ana uang kok saya tua saya sergep belajar nang gene masjid. Saya tua kok tambah sergep jamaah teng gene masjid. Ngoten niku. Oh, urup. Oh, pegel. Lah nggih banser nek pegel ana sing ganteni kula nek pegel piye? Sallallahu ala Nabi Muhammad. Mboten wonten tiyang ngomong ana uang tambah suwe tambah sregep budhal nang masjid dekne tambah sukses agamane mboten wonten. Malah kadang akeh-akeh nek ana uang ngerti wonten tiyang tambah suwe tambah tua kok tambah sregep nang masjid pasti ngomongi koyok ngene. Wong iku lho tambah tua tambah sregep nang masjid paling wis kroso nek kate mati. Ayo nggih napa mboten? Nggih. Makane awak dhewe niki kadang ngukur kesuksesan iku dunya tok. Ayo iso muni tok ta gak? Ayo muni tok nggih. Kita itu seringkali menilai dunia niku tentang kesuksesannya soal uang. Duit. Jadi sing dinilai niku kesuksesan dunia, padahal pangapunten Bu, tanda orang yang dianggap apik kalih Gusti Allah, yang pertama tanda-tandanya dia akan difahamkan tentang agama. Minimal peduli rumiyin tenggene atine. Maksudnya peduli niku pripun? Contoh, biasane gak tahu jamaah tenggene masjid, saiki malah sering tenggene. Ngapunten, kula nderek tanglet nggih. Teng masjid mriki biasane sing hadir jamaahe nggih sak menten kathah. Oh nggih, Masya Allah. Berarti masjid tenggene mriki rame nggih? Ya Allah. Nek sapa biasane nggih rame kados ngeten? Masya Allah. Berarti jamaah niku sampai medal-medal masjid ngoten niku nggih? Gak ana sing nang jero blas. Mosok jenengan tingali lah masjid wong Islam niki gede-gede, ageng-ageng, bangunannya gede, magrong-magrong, dadak sing adzan tuwek jamaahe, tuwek sing pujian, sing resik-resik. Lah sing enom teng pundi? Sing enom isu awan bengi sing dicekel. Isu HP awan sore. Engko lho makne ngomong rungokno. Nggih. Pak, ngapunten. Niku jajan napa niku? Kuning-kuning niku lho. Latio. Panganan apa niku? Mbak tukokno, Mbak. Lho, Bu. Le, sampean ngedoli aku dhisik. Nggih. Nggih, niku. Mriki-mriki jadi tumbas. Pintenan. Nggih, pengki ngampunten nggih niki lare. Alit sik kepengin jajan. Gak pedes kabeh. Wis gak apa-apa nyoba siji. Pon, kula Pak jenengan paringi setunggal. Iki lho koyoke gak pedes. Sik nggih. Blonjorin kula. Nggih niki nggih. Pon. Nggih. Kepanggih kula teng pundi? Masjid Agung. Masjid Akbar. Surabaya. Oh, pas kula syuting RCTI. Oh. Sallu ala Nabi Muhammad. Mboten napa-napa Ibu, kula jajan menisan. Kula mboten nate kepanggih jajan niki. Jenengan nate tak kepanggih jajan niki. Mboten nggih. Niki khas Malang napa? Niki lho.
Ih kok cilik-cilik muni lati awal-awal. Oh ala Korea. Masya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Bon, lajeng. Nyampe pundi wau? Ayo muni olali ngono. Lare-lare sakniki mayoritas isu awan bengi sing dicekel HP. Kadang jarang wonten sing peduli kalih masjide. Roto-roto sing adan iku tuwek-tuwek. Ngapunten nek tenggene mriki sing adan nom apa tuwek? Onem. Masya Allah. Soalnya ngeten Bu, nek sing adan tuwek gak tega kula. Allah apa? Ya Allah, pujian sak mono suwene iso gak ono jamaah sing teko. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Kadang sing adzan tuwek ngoten niku lho tambah ngoten sing nyek sapa wedhus kecepet adzan niku ngono iku nulungi jenengan ngoten niku nulungi jenengan nek sak kampung gak ana sing nang masjid sak kampung dosa kabeh ngoten niku nulungi jenengan ngoten niku ya Allah sing pujian sak mono suwene kok gak ana jamaah sing teko batine sing pujian paling wong-wong iki gak ngerti fadilahe salat jamaah wong-wong iki gak ngerti pahalae salat jamaah wis iki pujiane tak ganti basa Jawae muslimin muslimat monggo jamaah salat kanjaranipun pitulikur ngono iku sik ana sing komen Mbak, sampean iku gak kira ana jamaah sing teko, Mbak. Nek sampean pujiane kaya ngono. Lah lapo? Iya, mergo sampean pujiane kurang semangat. Nek pujian iku sing semangat. Oh, berarti aku kurang semangat ya, Le. Enggak, sampean iku kurang semangat. Akhirnya semangat. Muslimin muslimat, monggo jamaah salat. Ganjaranipun pitul ekor derajat temesele. Eh, muslimat, monggo jamaah salat. Ganjaranipun pitul ekor derajat muslimah. Ternyata alhamdulillah temenan Bu, wonten jamaah sing dugi tapi tuwek pisan. Dadi sing adzan umur 70, sing teko umur 80. Karo-karone padha pikune sembayang ngadep ngetan. Coba lah, sakniki sing ramekne masjid niku lari-lari nem. Coba lah, sakniki sing pujian-pujian niku lari-lari nem. Tapi sakniki kula seneng kok. Sing pujian sakniki lari-lari alit nggih, Bu, nggih. Oh, kula nek sakniki nek mlampah-mlampah tenggene dalan, tenggene pundi perjalanan, masjid-masjid musala-musala niku sing pujian lari alit, arek cilik ngeten iki sak menten-menten. Cunan kok sik mulak napa niki, Bra. Cunan napa lara? Temra maju dan kiri Muhammad dan yakin gak apa-apa wong lari alit pancene arek cilik nggih Bu nggih pancene arek cilik kan tingkahe wonten mawon nggih jenengan ngandani pelan-pelan selama tidak digawe-gawe selama liriknya mboten diubah-ubah tidak dipermainkan aman mawon mboten napa-napa arek cilik pancene tingkahe kados ngoten jenengan sing bagian memahami le pujian sing kenal le aja digawe dolanan Allahumma sholli wa sallim sayyidina Muhammad. Mak anak nek anak jenengan nek putra putrinya jenengan nek teng mriki nimbali ibu en apa? Hah? Ibu, ma bu, bunda, masya Allah, gengge bunda, bunda kemana bunda ngejangan? Pujian sing apik nak, ma bunda, aku nek pujian koyok ngono bunda, ma bu, pujiannya gak viral,
pengajian iku kudu lagu sing viral. Saiki ku viral Wali Songo. Makanya aku saiki pujian Wali Songo. Iku viral iku. Jenengan eling biyen niku wonten lagu selawat viral. Kabeh pujian koyo ngono. Duk tualan matahola. Arek cilik-cilik mboten napa-napa, sing penting sae-sae lare-lare niki lho apa lagu ngoten nggih, apa Wali Songo ngoten niku nggih saking lagu, saking lirik nggih to. Cobi Sunan Gresik Maulana Sunan Ampel Sunan Giri Sunan Bonang Sunan Derajat Sunan Kali. Adik-adik, tangannya pegang mulut, coba. Tangannya pegang mulut. Jangan ini ya, jangan nyanyi dulu ya, diem ya, oke? Sekarang kita tes mak-mak ya. Ayo coba, coba. Sunan Gresik. Oh, ya apal ya? Sunan Ampel. Sunan Giri. Oh, Sunan Bonang. Lari-lari ini kira apalih nggih saking syair-syair kados ngoten. Nggih mboten napa-napa, selama itu baik. Napa malih lari-lari sak niki niku Bu nek cekelane mboten agama, awas hati-hati berbahaya. Nek cekelane mboten agama, akhire lari mboten gadah wedi tenggene Gusti Allah. Bahaya. Uang niku nek gak duwe wedi nang gone Gusti Allah, dadi napa mawon? Berbahaya. Dadi wong soge mentoloan ngutangno dhuwit manaan. Tenggene mriki wonten wong soge ngutangno dhuwit manaan? Mboten wonten nggih. Dadi wong melarat epean utang gak nyau. Ran, tenggene mriki wonten uang utang gak nyauran? Oh kata, wonge teko tenggene mriki. Oh nggih, gawe kodho murna apa? Ireng. Akulaan. Dadi wong ganteng gondolan, dadi wong ayu gelem man, ditinggal bojone kerja dadak ngompreng. Per sopir aja nengah-nengah mampir mampir mumpung bojoku gak nang omah. Mergo nopo? Mergo gak duwe wedi nang gone Gusti Allah. Tiyang nek duweni wedi nang gone Gusti Allah dadi nopo mawon? Nek duwe wedi badhe nopo mawon iku di ati ngelakoni dosa wedi wedi aku karo Gusti Allah mergi cekelane a Gomo. Halo. Ana uang kok ternyata nang masjid niate kape nyolong kotak infak, tapi eling, ya Allah, kula wedi kali jenengan gak sida nyolong mergo duwe wedi nang gone Gusti Allah. Makanya aja sampai duwe hati sing gak duwe wedi, kudu duwe wedi nang gone Gusti Allah. Jenengan gak oleh wedi karo selain Allah. Maksudnya pripun? Menghadapi apa saja aja sampai wedi mergo duwe Gusti Allah, tapi wedine kale Gusti Allah. Paham apa mboten? Paham nggih? Do you understand? Yes, muni yes iku berarti pinter bahasa Inggris nggih. Masya Allah, nek biasanya jenengan mirengaken pengawasan kula, insya Allah jenengan pasti pinter bahasa Inggris. Coba saat niki bahasa Inggris wete gedang nopo? Oh gede banget. Iya ta, pinter ta. Coba bahasa Inggrisnya kelapa muda, kelapa muda. Oh degan. Saiki bahasa Inggrisnya tiba, tiba. Dados ciri-ciri ingkang pertama tiyang niku dianggap apik kali Gusti Allah, ciri-cirine napa? Dia akan difahamkan tentang agama. Jare Gusti Allah, nek awakmu niki tak anggap wong apik, tak anggap hambaku sing apik, sing pertama tak fahamno awakmu tentang agama. Yang kedua, wa zahadahu fid dunya. Maksudnya pripun niku zuhud karo barang dunya? Gak pati seneng karo hal-hal yang berbau dunia, yo seneng tapi biasa-biasa mawon.
maksudnya pripun uteke fokus tenggene akhirat. Coba kula tangleti jenengan milih pundi ganjaran nopo bayaran? Sing kompak milih ganjaran nopo bayaran? Tak dungakno sing milih ganjaran, tak dungakno duwite tambah akeh. Sing milih bayaran tak dungakno nek ngising sikile nekuk. Maksudnya nopo gak terlalu seneng kali barang donya. Jenengan semerap konflik yang terjadi antar tetangga, konflik yang terjadi antar manusia tonggo sak tonggo. Kadang tonggo sak tonggo niku wonten lho, Bu, gak akur ngoten niku wonten lho. Oh, kata nggih. Tenggene mriki nggih wonten kados ngoten. Tiange nggih nduk kita mriki. Gawe kodhong. Kadang tonggo sak tonggo niku gak akur, biasane niku mergo ati sing duwe iri dengki. Iri dengki babakan masalah apa? Masalah donya. Iri, oh tonggone ana kelikmatan. Iri atine lara, tonggo tuku gelang sirahe ngelu. Masya Allah tonggo tuku kulkas awake adem panas. Bojone tonggo ganteng putih dukur mobil pisan, masya Allah duwe mobil gede, bojone dhewe elek ireng kadasen pisan. Matek jenengan. Mergo napa? Mergo gak iso ngrasakno nikmate dhewe, fokus karo nikmate tonggo. Cobalah, maksudnya pripun? Ngeten. Enak niku sawang sinawang. Nikmat dirasakno dhewe dhewe. Jenengan ningali kula kados ngeten enak napa mboten? Enak. Enak kari nyekel mic ngoten niku nggih. Resiko. Resiko. Maksudnya pripun? Napa-napa kadang-kadang pangapunten orang yang setiap harinya aktivitasnya dengan mic niku siap dikritik, siap diilokno, siap serba salah. Kados kula wau. Lungo masalah. Kula lungo napa ngadeg? Ngadeg. Guyune sapa iku? Guyune sinten niku? Kula lungo masalah. Ngadeg nggih masalah. Masalahe napa? Gempor sikil kula. Kados kula mangke misale pas kula ngaos terus ana nyanyine. Mengko mangke wonten ngoten niku sing ngomong wong ceramah kok nyonya nyanyi. Nyanyi wonten. Wong kadang-kadang pangapunten Bu, tiang-tiang niku nek memotong video saya, nek motong video niku lo tenggene TikTok, tenggene video pokoknya video-video pendek. Roto-roto niku pas nyanyi. Roto-roto pas nyanyi, roto-roto pas kulo nembang, roto-roto pas kulo solawatan. Makane mangke biasane nek riyen kulo sering ngecek-ngecek komentar ngoten. Nek sakniki mboten, wis buang-buang waktu kulo ningali komentar biasane. Kuwi apa nyonya nyanyi? Nyanyi. Nyonya nyanyi. Nyonya nyanyi. Riyen niku kulo damel bahan introspeksi. Kulo mikir, mungkin memang kulo niki koyoke nyonya nyanyi. Ya wis lah kulo tak ngaos. Pertama kali kulo coba ngaos tenggene Sidoarjo. Wadal niku kulo ngaos tenggene Sidoarjo, ngaos kulo gak pati nyanyi, mboten pati nyanyi. Kulo mek buka kali selawat, nggih nyanyi sekedhik nembang-nembang, mboten pati nyanyi kados biasane. Ngoten niku mudhun panggung, panitia sanjang teng kulo. Ning, wau kok mboten nyanyi Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Ditage salah malih gitu. Karena kita tidak akan ada benarnya di mata orang-orang yang tidak suka dengan kita. Leres? Kok leresnya kayak dendam ngono ya? Mergo enak niku sawang sinawang. Mboten usah iri-iri kali tonggo, nikmat dirasakno dhewe dhewe. Tonggone diwehi blonjo karo bojone 100.000, awak dhewe melu alhamdulillah.
Lila, awak dewe ibu-ibu kok dibelanjani kali bojone 100.000, alhamdulillah. Sedino dibelanjani 50.000, alhamdulillah. Sedino dibelanjani 5.000, alhamdulillah. Masya Allah mas, alhamdulillah mas. Sedino oh, kula pikir ganti malih. Alhamdulillah mas, setino diparingi 5.000, setino anak papat. Tak syukuri mas, pancene aku gak neko-neko, gak busa meri karo tonggo. Masalah nedo sing penting segoyono, iwak tahu tempe langkung sekecel, timbang sate tapi mau cerita. Nggih to, cap jikan tonggo, kula cap kangkung nggih mboten napa-napa. Alhamdulillah. Ayo, seneng napa mboten? Seneng. Urip niku nek disyukuri niku penak. Masalah klambi nggih ngoten, Mas. Kula nggih mboten piye-piye, sing penting iso nutupi aurate, masalah turu, masalah kasur, mboten usah sing neko-neko kepiye-kepiye. Sing penting ana lemeke, masih atos tapi oke. Sing penting kan prakteke. Buktine mana gonok lerene. Bayi pitu meteng telu, bayi pitu meteng telu. Alhamdulillah. Enak urip niku nek mboten nyawang tonggo nikmat dirasakno dhewe. Gak kira ayem jenengan nek delok nikmate tonggo. Oh, jor-joran terus-terusan jenengan semerap priyaden kala wingi. Oh, kula lihat sendiri fenomena tiang niku jor-joran tuku gelang emas. Dikredit. Ben apa? Ben iso pamer Mas Riyoyo. Dadi gak terima, tonggone gelange 5 ngono gak terima. Tonggone gelang 1, dekne kudu 2. Tonggone 5, dekne 10. Tonggone 10, dekne 20 sampe tangane gak iso nekuk. Mergo napa gak ayem kakean delok nikmate tonggo. Mboten usah fokus tenggene dunia, monggo awak dhewe sak cukupe mawon, nggih berusaha nggih sebisanya mawon, sing penting awak dhewe ikhtiar, fokus tenggene akhirat. Ngoten nggih Bu nggih. Ora usah meri-meri kalih tangga, nikmat dirasakno dhewe-dhewe, masalahe dhewe-dhewe. Ngoten nggih. Menungso urip teng alam donya. Niki ancen mboten wonten sing anu nggih nyauti kula ngoten niku nggih. Oh, tiyang mriki nek kepireng ana wong nyanyi ngono pancen ngowotok ngoten niku nggih. Ya Allah, disauti mburine nggih Bu nggih. Ayo ayo ayo, menungso urip teng alam donya. Kok koyo wong gak duwe daya ngono sih Bu. Sampun ngantuk napa dereng? Dereng to? Ayo disaut sing semangat. Menungso urip teng alam donya. Wajib usaha kelawan donga. Nggih, gak apa-apa. Ki tiyang pundi, Bu? Desa asmine Argosuka. Tak titeni pokoke wong Argosuka nek ana wong nyanyi selawatan wonge mek ngowo. Disauti nggih, mburine nggih. Menungso urip teng alam donya, wajib usaha kelawan donga. Has, mboten usah. Ngarepe tok. Ngeten-ngeten, kula komando nggih. Lek kula ngeten jenengan mangke nyaut. Nek kula mboten usah nyaut, mingkem mawon, oke? Mangke ngiringi kula pas kula komando mawon nggih. Ternyata sing nandukur panggung wajahe yo ngene kabeh. Yo, menungso urip teng alam donya, wajib usaha kelawan donga. Hasil ora maksud kang den sejo, gumantung ngersane sing maha kuwasa. Menungso urip tinitah padha. Ngeten jawabane, titah padha. Ngeten nggih? Ayo, menungso urip titah padha.
mergo uripe gak beres tansah ngersula atine ngongso rina wengi golek donya kaya wong arga. Selawatan nggih. Marhaban ya nurul aini, marhaban jadal husaini, marhaban ahlan wasalan, marhaban ya khairatai, marhaban ya nurul aini, marhaban jadal husaini, marhaban ahlan wasalan. Kumantung mersane sing maha kuasa bentuk sore ini tak podo bondo dunya dicatat beda mula ati kudu tansah nrimo ora usah meri-meri karo tangga wes dikandani akeh wong stres mergo uripe gak beres tansah ngersula atine ngongso rina wengi golek donya lali agama monggo marhaban ya nurul aini marhaban jadal husaini marhaban rene pergi rene le rene sini tak sangoni Rene naik tak sangoni mau enggak ayo gini copot sandale copot nih wonten mikir maneh mboten nih pegang miknya hadap sana piye modele sarungmu iku. Coba namanya siapa kamu? Abi. Abi? Aku Umi. Nama panjangnya siapa? Muhammad Chana Bibi. Iya ya, Bibi. Ya Allah, blonder kabeh sarungmu Bi. Sampe nopo motivasine kok oyong-oyong sarung mriki gak digawe sing apik sarunge? Mboten apa oh. Yes, gak apa-apa. Abi, kamu sudah sunat belum? Pun sunat? Pun. Ndi ndelok? Gak oleh, mboten angsal, mboten angsal. Nek ana wong muni, wis sunat kurang, delok iki lho aja didudukne. Mboten pareng, nggih? Nggih, siap. Kelas berapa sayang? 3. Kelas 3. 3. Hah? Siji cilik jare. 3 SD. MI. Oh, MI. Leres-leres. MI di mana? MI di mana? Pangkalor. Pangkalon. Celak napa tebe niku? Oh, celak nggih. Masyaallah, kamu rumahnya di mana, sayang? Etan. Kamu mau tak sangoni apa enggak? Mau. 2000 apa 100.000? 100.000. Nggih. Besok sarungan yang bener nggih. Nggih. Ki. Cukup apa kurang? Cukup. Cukup apa kurang? 300.000. Hah? 300.000. 300.000. Ya. Oke, siap 300.000. Tapi berarti pertanyaannya telu nggih. Oh, dua aja wis. Dua. Ya. Maju. 200.000 untuk kamu berarti pertanyaannya ada dua, oke? Okay? Sebelum ke pertanyaan aku penasaran, kamu cita-cita jadi apa? Kiai. Wow. Masya Allah. Lihat kiai pesawat.
santri ini pengen nguruin apa? Cemerap. Diurui ngaji, ya? Sampai ngaji sampai jilid berapa? Finish. Finish. Berarti wis katam? Belum. Maksudnya finish iku piye? Apa ya? Karo. Jilid berapa? Jilid berapa? Finish. Oh, persiapan mau khataman. Ya. Oh, namanya finish. TPQ-nya di mana, sayang? Mangkalor. Mangkalor. Berapa SPP-nya? Mboten semerap. Mboten semerap. SPP teng mriki biasanya pinten, Bu? Kok nyanyi gue? Berarti kamu kan sudah mau Al-Quran gitu, sudah mau lancar toh, sudah selesai, sudah selesai. Wah mantap ini. Ayo baca surat Al-Kafirun. Bismillah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Kafirun. Apa itu tadi? Kul. Kul wawo. Eh. Apa? Kul ya. Kul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Wa la antum abiduna ma a'bud. Lakum dinukum waliyadin. Apa? Baleni, baleni, ngene. Ayo le, tarik nafas dulu le. Tarik nafas. Kul ya. A'udu. A'udu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Wala antum abiduna ma a'bud. Wa ma ana wala antum abidun. Apa? Sese di benana saya sarwe. Ya lah wong kok unik. Papa, enggak apa-apa. Semangat ya, Le ya. Yuk, yuk semangat. Ayo, ayo, ayo. Abi, al-kafirun, a'udzu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wala antum abiduna ma a'bud, wala ana abidum ma abadtum, wala antum abiduna ma a'bud, lakum dinukum waliyadin. Tepuk tangan. Akhirnya. Insyaallah. Satu sen. Ah, kok iso ngono iku. Eh, Bi, apa itu? Kamu pakai cincin? Boleh buat aku enggak? Iya. Joko no rek. Boleh buat aku ya? Oh, nggih, nggih. Buat aku nggih. Kamu enggak boleh pakai cincin lagi nggih. Nggih. Meneh ae nek gedhe nggih. Oke, siap? Nggih. Siap. Ke lamaran. Ya, meneh ae gawe lamaran nggih. Sampeyan aja beli cincin lagi, oke? Iku apa iku? Gelang. Nggih, buat aku boleh enggak? Gak iso nyopote. Gak iso nyopote. Ki dia pakne lho, Le. Ya bapakne. Oh, gini, gini sekarang kamu janji di aku nanti sampai rumah digunting nggih. Oke, siap? Siap. Siap. Nek katek gak digunting sampeyan kesini sama siapa toh? Ibu ayah. Ibu ayah mana ibu ayahnya? Ayah. Ayah. Ayah banser. Ya, ayah, ayah, ayah bi niki mangke gelange digonteng nggih. Nggih. Nggih, nggih. Sanjang ayah, ya niki gelange dikengken gonteng terus diganti sangu, oke? Nggih. Nah, karena kamu berani menggonteng gelangmu tak kasih 100.000. Makasih. Sama-sama, tak tambahin lagi mau enggak? Mau. Hah? Mau. Mau apa enggak? Mau. Mau, siap. Itu kan buat gelang muda, bisa isi duitnya. Nah. Ini cincinmu buat aku ya, ini ada huruf ya. A-nya. Nanti aku inget, oh cincin ini dari Abi. Gitu. Engkau tak entah ini Jokomu.
Ayo Bi. Pertanyaan kedua, gampang Webi. Tadi kamu pengajian, lihat pengajian atau mboten? Nyonyotan sih. Hah? Nyonyotan sih. Nyonyotan? Oh, pencolotan-pencolotan itu. Berarti sampean ki mau lagi merine? Walah. Berarti arep piye Bi? Berarti kan mau ramirene nggih. Arep tak takoni apa ya Bi? Wis ngene, sampean kenal kali aku mboten? Kenal. Kenal, sinten? Milaila. Oh. Kenal dari mana kamu? YouTube. Oh, YouTube. Bisa berarti kamu. Gimana? Pegel, banjirnya pegel. Berarti kamu bisa ini. Kaping telu ase. Oh, caket. Cari kenal aku. Iku saking mboten saged. Wis saged. Sagete napa? Selawatan apa? Suwene Bi. Cemerau. Selawatan sembarang Bi. Apa ya? Oh. Gaya nih. Ayo Bi, ayo. Kaisok kabeh. Kaisok kabeh. Iki. Sunan Gersik. Mau lah nama. Kaisok iki, ayo. Sunan Gersik. Kaisok lanjutan nih. Ya sa elinge sa isone berarti asline iso to iku saking ulama iso to iso ayo gak apa-apa engko karo aku sik aja diiringi dhisik ayo enggak iku saking ulama awe pitutur alamate bocah dadi cucur dadi cucur telu Aceh kaping telu Aceh kami telu ase ing bocah cilik-cilik uko marang sedulur gawe cucur apa? Gawe cucur kabeh kaping papat gak roh kaping papat ulama ngamal anut ing sawerah ya apa ya pertanyaannya apa ya? Cek, kamu mau pertanyaan yang gampang apa yang susah? Gampang. Siapa nama ibu kerudung ungu ini? Ayo, siapa? Iki sing brose ireng iki lho. Sapa jenenge? Gak kenal. Kenalan, makane Bu asmone sinten, cebi? Iki lho ditangleti, Bu. Wae. Wis saka kene wae iki lho. Bu asmane. Bu namane sinten? Hah? Bu Is. Nah, Bu Is. Nah. Nama panjangnya Bu Is. Is. Ya sudah enggak apa-apa. Tepuk tangan untuk Abi. 100.000 untuk kamu. Matur suwun. Sami-sami. Nggih, wis sampun, wis, nggih. Yo ngono lak ganteng rek. Isok teko sarunge dicengkeweng tanpa dosa. Enggak apa-apa pancene lare ali tingkae wonten mawon. Kita yang harus paham ngoten ya, Bu, nggih. Nggih, Bu, iku mau tutuk apa wala anak abudun gak tutuk. Sallu ala Nabi Muhammad. Padang bulan Mengko sore kene tak crita sing awe sedo mengko sore
Ojo turu sore Mekko sore ini Allahumma sanriwa sanriwa sore Allahumma oh maulana Muhammad sanriwa ala sadaqa fi ilmillahi sholata Allahumma tanda-tanda seseorang itu dianggap baik oleh Allah tanda-tanda ora usah melu-melu wis kasep dekne sadar kalih ke sallallahu alaihi nabi Muhammad makane jenengan yang pertama tanda-tanda orang itu dianggap baik oleh Allah yang pertama dia akan dipahamkan tentang agama sing kedua dek jenengan mau budal bakal dijauhkan dari kesenangan dengan dunia yang ketiga tanda-tanda seseorang itu dianggap baik oleh Allah tanda-tanda ini pripun dek benak napa sing kurang e alise kok dawa cc sing kene makane jenengan semerap ono basa ngilo ngilo napa ngilo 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 ngoco jenengan mau budal mriki ngoco napa mboten ngoco maksudnya pripun benakno sing boten sempurna benakno nopo sing kurang ngapunten bahasane sanes boten sempurna benakno nopo sing kurang alise kok dawa cc sing kene didawakno nah sing guyune banter iku kene kene didawak kene didawakno maneh kene kurang dawa didawakno maneh kene kurang dawa didawakno maneh mergo nopo benakno nopo sing kurang sadar kali kekurangane contoh jenengan misale ya Allah aku iki sembahyang kok gak iso khusyuk niki lha napa nggih ya Allah kekurangan kula iki pancen sembahyang boten saged khusyuk ngapunten ya Allah pripun carane cari tahu piye carane sembahyang khusyuk niku pripun tapi memang diakui atau tidak Bu salat khusyuk niku memang angel nggih toh angel apa mboten mayoritas dari kita 99,9% nek sembahyang ngelamun Allahu Akbar lontang kucing niku abdi ta oh niki bapak abdi Masya Allah ini abamu panggilannya apa? Ayah, Masya Allah. Wes bilang ayah tadi, dapat uang. Anaknya pengen dados kiai, moga ditunggakne, mugi-mugi abi dadi kiai. Amin. Tapi sing penting sarungnya gak bleder. Sadar kali kekurangane, kurangane kula niki tenggene ilmu agama, ngaos. Kurangane kula niki sholate mboten nate khusyuk, nggih pripun carane tanglet kepada orang yang mengerti. Sholat khusyuk niku pripun caranya? Caranya dilatih sami kados jam terbang. Dados ngeten Bu, wonten tiyang niku saged nyetir mobil, ana wong saged nyetir mobil, dia kenapa dia bisa lihai nyetir mobilnya? Karena jam terbang. Gampangane mergo terbiasa. Halo. Mergo terbiasa. Carane pripun ben salat khusyuk? Monggo dibiasakan ketika salat ya Allah kula niat salat kula berusaha damel khusyuk. Mangke nek jenengan terbiasa salat khusyuk, mangke saged-saged piyang, Mbak. Pancene diakui atau tidak salat niku khusyuk angel, Bu. Riyen niku pernah wonten salah setunggal cerita. Niki lanjut apa mboten? Ayo. Soale nyata kula mau minggah, alhamdulillah panitiae
koordinat napa nggih basane niku. Koordinasinya bagus. Kula munggah jam 09.00 nggih diunggahne jam 09.00. Kula lho munggah jam 09.00. Saniki apa jam piro? Jenengan tasik betah. Tasik kuat. Lanjut napa mboten? Lanjut. Kuat sedaya. Saniki jam pinten? Jam 09.00. Berarti kalau mau munggah jam 09.00 saiki sik jam 09.00. Allah. Astagfirullahaladzim. Afdolutikri fa'lam annahu. Sampeyan rek nek omahe terus ditahlili. Wonten salah setunggal cerita, Kanjeng Nabi itu pernah, Bu, duduk-duduk bersama sahabatnya yang bernama Ali bin Abi Thalib. Abi ya. Wonten salah setunggal sahabatnya Kanjeng Nabi, yang terdekat salah satunya adalah sahabat Ali. Jenengan nek Semarang ada sahabat Nabi dekat dengan Nabi itu ada 4. Sinten mawon niku? Abu Bakar, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Salah satu gal yang terdekat sahabat Ali. Sahabat Ali ini pernah duduk-duduk dengan Kanjeng Nabi tengen ing ngajenge masjid. Mateng wonten suku Badui. Wonten orang Badui yang tiba-tiba datang nyapa Kanjeng Nabi. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Jeng Nabi, pripun sih jeng Nabi salat sing khusyuk niku pripun? Kula niki mboten saged. Kula nek sembahyang niku mesti eling-eling utak. Kula niku nek sembah lho guyu. Kula niku nek sembahyang niku mesti eling-eling utang, mesti eling-eling anak, mesti eling-eling masalah dunia. Pripun Kanjeng Nabi? Kula niki mboten saged sembahyang khusyuk niku. Kok dadak sahabat Ali moro-moro nyaut. Kan. Kok dadak sahabat Ali? Kok dadak sahabat Ali moro-moro nyaut? Gak sah itu sholatmu. Sholatmu kayak ngono mikirin dunia, iku gak sah. Kanjeng Nabi namung mesem mawon. Terus Kanjeng Nabi ngeten, "Lho, sahabat Ali, sampean iso ta sholat khusyuk niku saged ta?" Tapi Kanjeng Nabi yakin, Bu, mergo rata-rata sahabatnya Kanjeng Nabi niku sampun saged sholat dengan khusyuk. Sahabat Ali jawab, "Enggak, Kanjeng Nabi, kula saged sholat khusyuk." "Oh, ya wis coba dicontohno piye sampean nek sholat dengan khusyuk?" "Oh, nggih, siap-siap. Monggo sampean sholat nang gene masjid 2 rakaat." "Nggih, siap." Terus Kanjeng Nabi memang sengaja nggudo, Bu. Kanjeng Nabi sanjan tenggene sahabat Ali. "Ali, jawab dalem. Ali. Ali. Ali, Ali. Ali, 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 Ali. Li, coba awakmu sembayang Kanjeng Nabi, tapi Kanjeng Nabi budo. Iki aku duwe sorban. Ana loro. Siji teko Yaman, siji teko Syam. Sorbane ana loro, siji teko Yaman, siji teko Syam. Sorban dengan kualitas nomor 1 itu pasti dari Yaman. Yang kualitas nomor 1 itu dari Yaman, yang dari Syam itu kualitas nomor 2. Kira-kira nek jenengan dikangen milih, milih sing teko Yaman napa teko Syam? Yaman. Mergo kualitasnya nomor 1. Aku duwe sorban loro, siji teko Yaman, siji teko Syam. Nek awakmu iso sembahyang khusyuk, tak wehi sorban teko Syam. Berarti kualitas nomor berapa? 2. Salat lah sampean. Allahu akbar. Mantun salat, mantun ngoten. Di rakaat terakhir, rakaat kedua, dadak pas wayahe ruku, pas wayahe ruku, niku sahabat Ali suwi. Nggih, nek basa Surabaya niku ngoten, nek suwi banget niku suwi, nek ayu banget niku ayu, nek ganteng banget niku ganteng, nek cilik banget niku cendil-cendil. Mantun-mantun pripun, di rokok terakhir ternyata sahabat Ali niku suwi, lami banget. Mantun-mantun akhirnya selesai sholat, sahabat Ali disapa kali Kanjeng Nabi. "Ya apa Li? Sampun, sampun Jeng Nabi.
iso tak awakmu khusyuk saged jeneng Nabi di rakaat pertama kula saged khusyuk. Tapi jeneng Nabi di rakaat kedua pas kula rukuk kula kepikiran sorban. Lah iya, lapo jeneng Nabi kok ngekei aku sorban teko sang kualitas nomor loro. Kok gak teko Yaman sing kualitas nomor siji. Lapo kanjeng Nabi kok ngekei aku sorban teko sang kok boten teko Yaman. Kula kepikiran jeneng Nabi. Kanjeng Nabi namung mendel mawon terus sanjang ngeten. Nggih ngoten niku lah sahabat Ali, aja ngeremehne tiyang mergo pancen salat khusyuk niku. Nek boten biasa nggih boten saged mangkane kudu dipeksa biyater. Mugi-mugi sing hadir tenggene mriki sedoyo pinaringan salate khusyuk kabeh. Sunan ponak maula kabeh. Sunan derajat kabeh. Amin Allah Bunga. Sunan Kali Jogo Raden Sahid. Sunan Muri Raden Umar. Sunan Kudus Jakar Sodik. Sunan Gunung Jati Syarif Sudayatu Kosona. Ya Rasulullah Salamun Alaik. Sunan Kali Jogo Raden Sahid. وهيل الجود والكرامي والكرامي.